enten apa Remban? Kakang Semar Badranaya. Kula dina iki Ratu Ngalengka Diraja Prabu Rahwana Raja nyarirani pribadi gempur negara Lokapala kang mapan ana ing sisih lor. Dina iki aku kang bakal mbawahi kang mapan ana sisih kidul. Tata laku jantraku kaya ngapa wadya raseksa kang mapan ana ing sisih kidul. Wadya saka negara Ngalengka Diraja wis nungkar sing bakal nggulung patrape wadya bala. Ayo Gareng Bagong Petruk, ayo mok. Wadya Bala, yo. Ya cakura rupa sedeng Narendra yaksa lagu kamal malekang iki wadya yaksa saka Lokapala kowe sapa? Aku Ditya Kala Prakalpa kowe sapa? Aku Ditya Kala Jurang Buta Lokapala Buta Ngalengka perang mapan orang sisih kidul. Aja mung ijen ae wong sak negara makiri mari balungmu. Bro, hei, bro. Op. Hei. Op. Mati kowe. Ya. Wah. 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 No. Wah. Ah!